Thank you.
We'll be right back.
Ini sing mau ning tengah-tengah ya. Masuk ke paten ya, Jat. Ora. Mau lagi bela to sini ana urip. Yo ya ra ya, bela kan berdiri. Kita mandi jangan juga mandan. Aman. Tapi saya banter begini ya. Oh. Ada. Tapi apa doa ya? Aku coy. Kamera aku kanan iki ono to. Ora ono iki. Lah ra ono kena aku lek mburi to. Kelok polisi ning ngendel. Polisi ning ngendel.